Joko kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah supaya luhuran asar salat saya di aja di sing kuasa yen kepareng besuke munggah suwarga iku lho mergawe apa cacatane kok kebuting mergawe apa sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah supaya luhur lan asar salat saya tiyo tindak mungkar sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa bebarengan besok munggah suwarga sing digawe salah iki terima tamune salah Bur. Lah piye ta? Lah terima tamune iki kok ora do mlayu. Antik, iku ora terima tamu. Apa Mas? Terima amplop. Iki ora kok terima tamu nek weden tamu iki. Omong-omong e kok iso. Heeh. Iya ya. Ketoprak najan tanpa orjene kondange ngene. Luar biasa. Rancak pancake pepek. Alhamdulillah. Pancak rong trek diurut kabeh. Mbah kanggo ora. Orjen yo disiapi. Ora kanggo piye? Tuang orjen najan ora nutuk mangane yo gebut cah.
kapindo iku mang. Ha apa ya. Kaya-kaya kuwesel modele dhek iki. Ngono lek mau angkat nyelip aku mak wah. Kaya-kaya wedi nak kari. Tibake teko kene ora kanggo lho modal dhek. Heeh. Dalem rokok. Wis tuku rokok dhewe nya. Kaya ya. Kowe kaya ron ana ceblokan iku nek ana ceblokan. Lah tarik pacar ceblokan bosok nang awak dhewe tampil lho. Lah kok ya ora nek ning kene ana aku kok gak eroh ya, Mang. Aku gak eroh dhuwit iku mataku ijo omonganmu. Sing penting donga-donga karo sedulur lanang. Heeh. Sing duwe gawe asmane sapa? Dalam bapak lanang saha ibu wedok sak keluarga. Tuh, kok pak lanang karo bu wedok. Lah umume sing teko sik ya kudune apal to. Ala wong aku teko kene ya urung uman apa-apa mblas apa. Wong aku teko kene jangane wilage diumbah kok. Omonganmu kok iso kene. Iya, jejak omong ae aku tak omong dhewe kok. Sing penting sing duwe gawe didongakno. Nggih, niki bapak sinten, Mbak? Bapak Seto. Pak Seto sak keluarga mugi pinaringan rezeki kang lumintu. Amin. Kebagas warasan. Amin. Gone nyambut gawe muga-muga sukses selalu. Amin. Lancar selalu gone nyambut gawe. Amin. Nek ra kleru acarane ngemantenan. Mantenan, Mas. Mulane temanten berdua ya didongakno. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Bener. Dan cepet untuk momongan. Amin. Ngono. Paling tidak kowe iso dongakno karo ngantene. Nggih tak dongak-dongakno mugi-mugi ndang meteng ngoten lho. Lah kok iso. Lah cekak aos. Wis ta kowe dibutuhno sing penting ndang meteng ngono ae. Mergo rumah tanggae tanpa bocah cilik tanpa anak tidak sempurna. Bener, Mas. Ngapuntene Bu niki piyai mriki sedanten niki. Tiang wedhek sedanten. Iya ta kok iso. Oh, tak kinten ta pengiringe tese kecer. Kowe tese kecer pengiringe nggih. Pun wangsul. Oh, ana upamane kari arep apa kowe? Karepku ape daftar ojek tak ojek marane ngene. Ape nunut mesti. Ape nunut mesti. Aku sowan mrene iki asline iki ya, Mas. Kene ya. Asline aku ya seneng ya ora aku, Mas. Lho, lah senenge ngendi? Lah piye to wong iki mang oleh ngekeki mam ya ora pas blas kok. Lah kok iso? Lah piye wis oleh masak lo tak tunggoni ning mburi. Uwi diumbah dong telo diumbah wae tak tunggoni. Lah ngono oleh ngetokno kok ya pas dagelan munggah lagi titokno aku kok ya ya. Lah nek kok ya dengei. Lho ngono ku ya mang tak icipi saiki, Mas. Aku nuwung ngeri sing masak aku. Masak? Walah aku rene kan wis ping 3 saiki. Wah, mesti masakane jos. Walah, masakane hebat pokoke. Iki karo sing masak to, Ki? Sopo? Wah, Parilem. Parilem wis masake mangger wis lombok pedes embe ya Parilem wis ono liyane. Parilem masakane kondang aja kok anu to. Tapi suwedep mangene ning masake ngene ya, Mas. Piye? Ya iki lomboke sak pira? Alah anggar kruak krawuk lah wis leh. Aku ngerasa Mbak Pariem itu turunan ke Solo, goblok keme. Ke Solo piye ta? Lho piye Mbak Pariem itu wongnya rada halus. Bener wongnya warus. Lah mulanya oleh ngulek lombok orang patah lembut. Wong saking halus. Orang kok wongnya, nak wongnya itu piye ini halus. Tapi si Jito sing tak gumuni mah. Apa? Cerewet tembok. Oh berarti yura halus. Wong anggere ngene, tak delok wong iki kok cerewet iki perkara apa to? Oh tibake ono adeng-adenge ndur lambe to aku ngono. Ancen modele ngono, wong anggere adeng-adenge ning ndur lambe. Biasane iki paling tidak iki wonge cerewet. Cari sapa? Mulane kowe nek rabi aja ngantek golek adeng-adeng ning ndur lambe. Wonge cerewet. Lah terus nek rabi berarti kudu pilih-pilih ngono. Lho, mung pilih-pilih, aja nenok ning ndur mripat. Aja sampe nek adeng-adeng ning ndur mripat ngono, Mas. Mata keranjang. Seneng plerak-plerok bojone tanggane. Rungokno mbak-mbak nak golek bojo aja golek adeng-adeng ning ndur mripat mata keranjang. Apa meneh ndur lambe cerewet kaya Pariem. Pasti iku. Mulane kira Rabi Pariem resengsara kowe. Kro cerewet ya. Ya paling cerewet iso. Masa sithik kleru diloroi. Andane. Bener, Mas. Upamane ke omong sak kecap kono paling ora 7 kecap. Wah, kono ora kok pecak. Kowe 3 kecap kono paling ora 15 kecap. Kono wis ora nganggo kecap, Mas. Kanggo apa? Mangap terus ae. Dadi nak golek bojo kudune, Mas. Kudune andeng-andeng sing nyelempit ning bokong. Lho. Nah, iki lho. Carane. Nah,
carane kowe nek esuk kudune ya ning pasar ta. Heeh. Ning gone gerbange ning lawangan. Heeh. Biasane nek wong wedok-wedok nek mlebu kan ning gerbang kuwi. Iya. Kowe nek esuk kudune di sini kono. Lah, terus nek aku wis teko kono, anggere ketokno wong wedok kok dhewean. Iya. Kuwi mesti langsung bukan roke. Walah, mesti entuk jodoh ya Mas. Nah, bukan rok srek. Adeng-adenge kira-kira ning gone bokong ora? Upama ora. Ora ya ditutup neh kono. Tutup neh mlebu. Heeh. Bareng ana neh let buka srek. Bareng ana andeng-andengene bokong mesti iku dirapi mesti tok jebul. Nah, iku nek umpamine garane bokong kon mlebu neh. Upama ora kon mlebu tutup ngenteni. Ngenteni genep ping 5 insyaallah untuk bojo ya Mas. Ora digebuki wong sak pasar. Iya wong nyingkapi bokonge wong sak pasar ora dipentungi. Lah kok ya ngono. Sakjane wong rabi ku akeh. Iya Mas bener. Wong wedok iki kudune ora gampang. Heeh. Ana carane dhewe-dhewe. Masak ta? Lho, kandhane kok iso. Carane koyo manten ngene iki nek ape golek bojo ngono ku ya ana carane dhewe. Ono. Lah, kowe umpamane golek bojo. Heeh. Iya ta? Heeh. Golek cawedok iki carane nek umpamane ke pacaran. Iya. Jak mlebu restoran. Jak mlebu restoran. Lah, terus agar kok pesene jus melon. Iya. Iki kena dirabi. Nek senengane jus melon berarti kena dirabi. Rungokno niku, jus melon oleh dirabi. Bocahe mesti setia. Setia iku senengane jus melon. Jus melon. Lah nek upama liyane jus melon, upamane kok jus jeruk pesene. Jus jeruk. Lah, kuwi oleh dirabi. Oleh dirabi jus jeruk. Bocahe gemati ora umum mesti. Jus jeruk wonge gemati. Lah umpama eling-eling. Jus melon, jus melon wonge setia. Jus jeruk wonge gemati. Lah siji iki aja ngantek Bu Rabi. Lah apa Mas? Bocah wedok anggere bocah nang restoran kok pesen teh tawar. Aja ngantek Bu Rabi. Lah gini ya Mas, iku kena kencing manis. Oh, iya iya. Jombok Rabi karep bongone wis aku. Ora apa-apa no. Mah genah lo karek nglaruti donyane no. Lah aku no upama pilih-pilihan no rabi ngono ku ambek sing tuwa ambek sing enom aku milih sing tuwa Mas. Lho goblok berarti kowe. Lho ya jelas aku milih sing tuwa no. Lah saiki kok enom kok milih tuwa iki perkarane opo? Nah sing enom iku jalukane akeh marik-marik nyingonine jek suwe. Lah nek sing tuwa? Wong tuwa ora usah ditukokno apa-apa cukup tukokno remasan nggo nak masuk angin ambek dinyoni sedelok wis modar. Genah iku wong tuwa iku. Cara rabi pariye men piye kowe? Lek cocok aku. Sopo kamu kok iso? Aku dhe mabedene iki sajane wis ngene lho aku. Masak ta? Wah, aku di wis gandeng rengken. Wah, wis gandeng. Atuh truntut runtungan. Aku dhe mang ning sor tendo wis wong loro lho, Mas. Kok apa? Isah-isah. Tak kira pacaran malah isah-isah. Ngewangi isah-isah mang losake pas tamune baru akeh tak ewangi isah-isah. Ora kosoe pariyem tok lho. Lah kene. Lah piye isah-isah nganti ra kok beradus. Rambune terus repet halah tengike ra apa kok. Kowe gak ro macake ta? Ono apa? Di ta? Wonge jare ape metu kok ora metu. Lah iku apa? Sik kalau kak, sing ora kene iki lho. Iku anake ya. Kue roh oleh mendarat imang meno banget kesusune mbok piye? Ora apa. Oleh nganggo bayak dhuwur iku blas rono kembangane, blas ora elek. Apa apa? Bojo loro? Iya iya. Aku tak nyanyi sik. Sing model ngene iki kok ya duyan bojo loro barang aku kok sana kok kumpul. Piyai kene iku jan ra hebat hebat. Hebate kok ndi? Ya hebat hebat piyai kene do rukun kabeh lho manggok do ngarep kabeh lho. Ya ngematno ketoprak ngemane cerita ta maksud yo omonganmu kok. Bu, bu, ibuke sing jenengan duduke teng ngandhap niki jenengan atos-atos, mumpun disiapi krosi, apike lenggahe teng krosi, jenengan nak ngantek lungguh ning ngisor. Perkara. Kuwatire engko sampean kena penyakit saka luar negeri. Apa iku? Little body. Ora ana kok penyakit kok little body. Iki ditani sing lungguh ngisor dilongkas sak kena penyakit little penyakit body. Ya corona. Wis tau. Oh, luar negeri Cina. Nah, wis tau Mas iki penyakit anyar iki lho. Burung. Wis tau wis sing lawas iki sing anyar iki lho sing lungguh ngisor kok dilongkas sak kena penyakit. Ya kok iso krungu ana little body iki penyakit apa? Little body ku silite gatel klebon wedi. Ora kelana jemberi wong. Lah lu gue ning kono angger disogrok anake rodok maju srok ngene nek mah srok sih saya klebon wedi dhewe to bor. Apa kamu kok iso buwe ning isor kono lan guyu ora pate ana abene arek mau mumpul-mumpul tok ngene. Sebabe apa ibu-ibu kok manggone ning ngarep kono? Lho sebabe kepengin roh gantenge Mas. Tok meru salah. Gantenge aku. Kliru kowe.
merkoro kepengen disoting. Alah, salah. Kepengen jelas, Mas. Kleru-kleru. Lah kene apa bubuke iki kok manggone ning ngarep? Perkara ning kono iku aku roh. Perkarane nunggone gedange wedi tak ilang. Ngono lho. Dadi model teng kono. Iya ta. Model becik sitok, sitok ambek plek. Kuwi men joget terus iso. Eh. Kuwi kok joget-joget iso joget tenan ora rene. Ya nek sapa le derene nang? Ala derene wapok cah cilik-cilik wapok lho kowe. Derene. Nggih. Hah? Ala ya malah plembik-plembik. Bocah semono kok wis rokok ya ceklane korek. Eh, iku mau bar bediang. Kok bocah samono kok rokok. Ayo nyanyi, sapa sing iso nyanyi yo. Bocah kene nang potongane bathok kabeh, Bur. Apa padha dentek kabeh karo karek kuncuke kene tok. Potongan gaul biasa monggo Pak. Bocah gaul nggih atas-atas Pak nggih. Wis tuamune wong gedhe-gedhe. Tak kira mengarep mang ape nyawer jebule mok liwat tok. Seragam kabeh monggo Bu. Nggih. Atas-atas. Walah gedange tinggal ampun. Aja ngono ta. Ngibur dulur-dulur. Heeh. Iki ora ono orjene lho, ora oleh nganggo orjene. Ora ono orjene lah iki ya gamelane ono sing delok iki ora kok ning kene tok, Mas. Apa? Ono sing ning klopo dhuwur, ono sing ning Banjar kono wadoe mbos sing delok iki. Ora apa-apa wong kene iki wong nonton pirang-pirang ajane saene kok bengi full. Alhamdulillah. Kene agar ketoprake luar biasa ya diaturi anu le lagu-lagun. Heeh. Heeh, lagune apa sembar? Lagu sing urung tau-tau ngono. Lah saiki ketune sapa iki? Iku lho ketune kecere. Ngutang ketune Pak Anku iki. Ora kok iso. Ah, maca engko wae digoleki wong. Ya ora goleku dhewe kok iso. Iya. Tak gokno. Iya. Kenane dolanan tak kena wong digoleki sing duwe. Wah. Sirahe kaya pelonco. Walah, alah. Wis kaya Joko Kendil. Eh, ora nangis kok nangis barang. Wis kaya Kyai Jawa Timur. Sapa? Gus Ikdam. Tak. Lho duwe kok jaluk wis. Dung calon neh. Iya ya ron Jepang. Ah kaya taune Jepang ae kowe. Lagune sampean mang apa? Lagune apa? Bojo loro. Diaturi bojo loro. Eh? Krop ya. Alah mbah. Iki tok. Tembung lagu kok krop yo iki. Kok nyetel kaset dhewe nek ora? Ora tau tumok. Iki lagu sing anyar gelem ta ora? Brengos keglintir. Apa iku? Brengos keglintir lho Mas. Lagune sing. Oh. Lah lara kok keglintir lara dadi mok jeret. Au ngono tok. Ora iku. Iku sing little body malah. Teater apa mang? Lagu apa? Bojo loro jale ane iki. Kau naik bar iki wes aja njaluk lagune ya. Kau tak ngekei makku sing iki lho. Ya mak. Alah kok mau montak mantut tae. Yo kayak rekasane ya, panjake rekoso iki, rekoso tenan. Tapi ya tanpa melodi ya. Serine kok jebuk melodi kok luar angkasa. Darah tayub dimanjaluke. Ah, tayub tayub. Wis tayuban ra apa-apa. Mengke sini kono nak arep nyanyi nyanyi oleh Mbak. Wih Bur, sini guri jebule wangi gue di gede ya Bur. Sini gede tak? Guri kono lo? Oh. Wala wong ini ki wong subur makmur kabeh. Subur masa tak kok gue di gede lo? Nah suntiknya cocok. Iya mangga. Ayo tayub sembarang dengah, sembarang dengah. Angger setahun rapet tuh kok tambah gede. Pun diaturi lali janji nih bang, lali janji nih. Oh kayak ini janji. Lagi lali janji nih, lali janji nih. Padahal panennya yuk bako. Ini berkape, oh ini yuk berkape. Wah ala lah, kayaknya berjaluk bojo loro no, jaluk. Ini bar bojo loro. Ini jadi papat no. Wah. Ini jadi kayak pure. Nah pure gak uas ya kok. Ini asli tiang Riki mbak. Iya, asli Riki. Oh, ayo wong Banjar. Wong Banjar rasa kei ora gelem nangkap ae. Dikei bareng. Kei sing liyane sing wong kene ae lho. Ya mak ya. Diaturi ninggal katresnane ya. Ninggal katresnane ya mak ya. Banjar. Kayak panjenengane ninggal katresnane. Kei we. Bam. Diaturi ninggal katresnane ninggal. Oh, hey.
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sa elengmu. Jauh, jauh, jauh.
sang pamundutane karo ibu-ibu lali apa Mas? Judulnya meninggal katresna. Heeh. Iki natukno lakone, lakone ben tutuk. Heeh. Mergo lakone je dawa. Bener. Engko sore dikek sing luwih dawa meneh. Kalau lakone kok bengi malah saya rame. Saya dalu saya rame. Iki nanti karo momong-momonge. Heeh. Mbak Umar ya. Adon-adon. Adon-adon apa ta Mas? Wong gelut sayemboro. Oh, dadi wong didu karo wong ngono. Aja dosa. Delok to. Najan delok kan padha karo. Biasane wong delok terus totowan ngono kaya apa mare? Ora-ora. Dadi gak nganggo dhuwit iki. Hadiah apa? Putri kembang sepasang. Lah iki lah. Iki lah. Putri kembang sepasang. Wayu-wayu. Lah sampean arep melu? Delok to. Delok to. Ayo melu. Nek ngono ya disaiki ngono-ngono ya. Ayo. Ayo.